Sikile panas banget ya mas. Panas banget sikile. Sikil. Api iki yo. Ayo. Oh, Mas ki yo gak butuh perabotan-perabotan gawe ngisi. Iki kena ngopo misalke? Hah? Wah, kok misalnya ayang yang kan nanya tetap ngono mau sayang dengan aku lagi ya kan lucu. Oh tinggal aku nisi gendana ngarep yang aku pengen meluk ayang. Hah? Iya ya. Pur banget. Sepatu nih yang marah dur. Oh, sepatunya sing rong senti. Angel lah ya. Lho. Hah? Apa ngoe krang? Panas banget. Liren. Aduh. Rodo lebar jane ngopo ta ndelok Mas Hendes ki. Iya ono Dewi. Thank you.
Kene sing ora ngerti skill ora iso nganu ge. Iya nyongke gak luru. Nyongke saya dewi saya ora saya panas sih. Hah? Alpa bil mau ke nyorong nemu alpa. Hai kono ha. Iye toke alpa ngendi? Rame ya nek kota nganu ya. Aduh panas sih. Awal direnang tiang iki jalure kok ngene kabeh tekan kono kae kok. Ora di mantan-mantan kene lho. Rono ae.